pun rantos 30 menit ya. Agar bakal moncar. Sinangga gampang anak-anakan para Pandhawa iblis keparat dudu karepe dhewe. Langgita Yaksa lan Manggala Pati. Tumuli tandang Nger. Wah! Sakmene gedene ditukang dadi cempalitan. Wah, apa kurang gede aku ah? Tontonan aku. Wah!
Bayaran ora sepiro, nyambut gawene tenanan. Seno Margo ayo. Ayo, ayo Tresno, tresno. Wah, dinuwun, wah. Wah. Waduh ya, wah malih cilik aku. Aduh, dinuwun. Katewasan kula kasus sering yuda lho. Langgita yaksa minggira. Minggir. Oh, nggih, kesaken dawuh lho. Oh. Bumi goncang kancing langit lap lap katon mung mung lerakin sangeng aleh rasang mawa gandrung sabarang katulung putra Pandhawa aja kaget getak aji gelap sayuta mbuh apa dadimu nyongo Pak kendangnya diganti Pak. Endang saka Mabaratan. Mbah tibamu kowe bocah-bocah Pandhawa. Bumi goncang kancing langit lap-lap katon lerakin sangeng alus resang maweh gandrung sabarang katulung anak kunggir Gatotkaca Antasena Antarja kagetak dening Nalendra Dwarawati kowe malah dadi reca
Kakang Anoman. Kakang Semar iki piye, Kakang? Nismaya. Sayekti para Gusti kula putra-putra Pandhawa kendhange pabaratan malah kepara dados reca. Nyuwun sanjata pitulungan dhumateng pukulun Paduka Kyai Semar Badranaya. Ora mendha. Ning malah saya ndadra. Para Pandhawa nggone wuta lali marang Purwa Duksina. Anak-anak Pandhawa kaketak Maruta malah dadi reca. Hanoman, Kula wonten dawuh Dhuh Kyai Semar. entenana sawatara tungganana reca kang dumadi saka para putra Pandhawa, Gatotkaca, Antareja, apa dene Si Antasena. Kala ninggih Kyai ngestakaken dawuh antos rawuh paduka malih. Panjenengan ingsun nedya bakal munggah kayangan gugat marang para dewa, bakal nyeblake kahananing negara Ngamarta. Semangga Kyai kula dherekaken kula nengga recanipun para putra. Hadap tesma aku nyawang Kang biru Tengah Kang ya. kasih ati Kurang kowe ya Kang. ya umum nyampe batik solae semis lagane gawe bingung nyata kagungane gede pae gae amon kuciwane dalam rangka Hari Sinduwarsa kang kaping pira, Gong? Kaping 450 taun lho Kang. 450. 50 kuwi nomere guru. Tegese Lho, Kang. kowe kelawan aku aja tansah nglalekke kelawan guru. Merga sampurnane manungsa manembah kelawan Gusti, sampurnane manungsa manembah kelawan pangeran kuwi kudu dikanteni bekti 5 perkara. Ing antarane siji, Iya Kang. kudu bekti kelawan wong tuwa lanang lan wadon, wong tuwa lanang kang ngukir jiwa raga, wong tuwa wadon kang minangka papan yoga brata kang tembunge nawa candra dasari 9 sasi 10 dina. Ngene ya Kang. Ya, Jadi bakti karo wong tua kuwi wis wajib. wis ora kena dinyang. Dadi sampurnane menungsa manembah kelawan pangeran, nadyan ta nyembah Gustimu,
pitung dina, pitung wengi ning yen to kowe wani malah kepara mancasi dawe wong tuamu lehmu manembah kelawan pangeran kuwi tanpa guna. Ya, kuwi yen diitung logika ya Kang ya. Logika Awake dhewe lahir ning alam donya iki dikersakake Gusti Pangeran. Bener diciptake menungsa iki karo Gusti Pangeran. Ning tanpa lantaraning Bapak Byung, awake dhewe ora bakal kelakon. bisa linairake. Li nairake karo li bapak karo mbok. Liceng. Ya. Bener. Banjur kang angka loro. Angka loro apa Kang? Sampurnane manungsa manembah kelawan pangeran kuwi kudu dikanteni bekti kelawan maratuwa lanang apa dene maratuwa wadon. Rasa ngrasani aku lho, Le. Apa? Sapa sing ngrabekti karo maratuwa? Lah, aku ki ngerti kok maratuwamu ki mau ki mara ning omahmu. Kowe kok ngerti? Iya. Iya bener kuwi bapakku iki maratuwa. Iya, maratuwa lanang lan wadon iku minangka dadi papan apa ya? Kang aweh dana rasa. Tumrap uripe manungsa ana ngalam. Ah, kegandengan kelawan nomor 50, tegese 50. 50 ki nomere guru. Heeh. Mula sampurnane manungsa manembah kelawan pangeran ingkang angka 3 kuwi kudu bekti kelawan guru. Guru ora bisa minterke murid, ning guru bisa nuduhake dalane kapinteran tumrap para murid. Lan sing paling becik guru kuwi sing bisa menggali apa yang menjadi potensi si anak didik utawa murid. Mula Apa kemampuan murid? Nah, tidak harus pandai matematika, tidak harus pandai kimia, tapi di sana ada bakat yang terpendam. Bantulah untuk menggali. mula ning kono uga sinebut guru kuwi uga sebagai pelatih. Ya, kadang kala sing duwe iku ora rumangsa luwih sik bocah urung sadar apa yang menjadi bakatnya, apa yang menjadi skillnya. Ah, kuwi kewajibane guru. Ya, betul. Kang kudu menggali potensi-potensi para murid. Ah, mandek ning kene wajibe menungsa manembah kelawan pangeran kinandanan bekti 5 perkara wis cukup 3 wae. Dene mengko kurang sumben anggap neh. Iya, Kang. Heeh, ya. Kakang Bayu jalali walengku. Sing Ngadanging tengah lawang ngracang-racang iris oh Bu rujak jeruk Kang Gareng Dimas Bagong. Mukite dia cepi rojak iki necer jero neng layah lambah-lambah Ning layah lambah-lambah Gong. Ngerti ra maksudnya? Gula Jawa Lombok Trasi. What the meaning? Lombok Trasi. istilah Jawa kudu tetep dieling-eling Kang sak ing layah lambah-lambah. Layah kaya apa? Layah kuwi saka tembung sayah. Layah ku lemper. Lambah-lawah ki kimplah-kimplah. Oh iya. Terus Dadi yen ngrujak celuk diulek ana ning lemper wah dikai
Heeh. Gula abang karo apa kemang? Lombok terong terasi. Nang layah ketok lambah. Gong, aku ngomong kaya ngene iki jenengan paham ra? Nah, ning kene kan wonten sinden-sinden nom-noman iki. Artinya biar paham betul apa yang terkandung dalam gede klasik Tembang. Artinya niku boten kok dalam rangka ngurak wong iki sinden kabeh padha tenanan lan ngudi kok. Ya. Engko isen-isen ngono lho, Kang. Para besang mara bangun. Teruske sik jeruk reno. Ayo. Ya. Len nan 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 nan. Ora suwe bapak neto lewus teko. Teruske, Mas. Joget to, Gong. Syukurilah sekabehing puji mung mligi kagunganing Gusti. Kang Gareng. Ya, apa le? Gong. Dalam rangka pengetan Grebek Sinduwangsa pengetan HUT di Sanjuren, Kang. Heeh. Kaping 750. Mula rasa gedhekake rasa syukur awake dhewe mringasaning Gusti uga dibarengi ndongaake para leluhur ingkang wis sumare, ingkang wis sinandhi ngawit jinempana ing maruta. Muga-muga ditampa sagung apa kang dadi dharma baktine nang alam Brayan Agung, di ngapura sedaya kekurangan lan kaluputane. Muga-muga husnul khatimah kasane Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Amin. Bagune baku Gong, Kang Gareng. Iya, Kang. Mbangun sesuatu kuwi ora mudah. Oh iya.
menciptakan sesuatu kuwi ora gampang. Ya. Kahanan sing kaya ngene iki, ayo diiseni bareng-bareng. Heeh. Dina iki wis kaleksanan Desa Duren, Kecamatan Tugu, Kabupaten Trenggalek. Wis ana fasilitas kang kaya mangkene endahe. Yen iki ora diupakara, yen iki ora digunakake kanthi becik, tundane ing besuke ora bakal miguna. Kan ya ngono? Iya, Kang. Nah, mula kuwi ayo fasilitas sing kaya mangkene endah iki diupakara bebarengan, aja nganti dirusak. Ayo dijaga bebarengan. Wong bangun kuwi gampang kok, Kang Gareng. Wong gawe kuwi gampang kathik banget. Ning angele-angel kuwi kepriye carane ngupakara, kepriye carane jaga. Lah ya ngono, Kang Gareng. Iya, ya kuwi le sing tak karepake. Mula gawe tinggalan sing kaya ngene iki ben digawe anak putu ing tembe mburi supaya bisa luwih ditingkatke kreativitas desa iki ya pemudane ya para nom-nomane ya bocah-bocah ya pirine sepuhe tansah tuturi handayani nyengkuyung dukung apa kreativitas cah nom-noman ngono le. Ah, bener banget. Mula yen to nganti papan lan panggonan kene iki digunakake sarana becik, sarana prayoga, sarana apik, aku yakin malah kepara kakul yakin yen to ing kene kuwi bakal bisa nguncarakake Desa Duren. Muga-muga mangkono. Mula impaknya apa? Dampaknya apa? Yen to ing kene iki sering digunakake nggo kegiatan secara auto. Semangate para warga kuwi ana. Sarta ing kene ana warga manca kang teka. Mung bab perkara kahanan utawa acara kang ginelar ana ing madyaning panggonan kene. Lah ya ngono kok. Iya Kang, mulane awake senajan nampan ana ing karang tradisan sing kaya mangkene aja gampang kepilut budaya mangca ingkang durung mesti cocok karo hanan. Mangka Gusti kuwi wis nyiptakake manungsa kuwi pancen wis rena-rena, wujude beda-beda, suku lan rase pancen kono jumbuh lawan apa kang dadi firmaning Gusti ingkang ana ing surat Ar-Hujurat ayat 13 ya Kang. Unine piye? Ya sing tegese lek unine ora apal aku. Diciptakane manungsa kuwi rena-rena bersuku-suku bangsa kuwi supaya saling mengenal ing antaraning bangsa-bangsa mau lan ing antarane beda-bedaning suku kabeh ana mau sing paling becik kuwi sing takwa karo Gusti ingkang Maha Agung lan Gusti ku ora seneng banget tumraping manungsa sing menyombongkan diri. Lah ya kuwi. Mula manungsa aja adigang-adigung adiguna. Nah, Gumebyar kuwi mung saka sandangan, derajat pangkat kuwi mung saka pilungguhan. Ning kodrate menungsa urip kuwi padha wae padha-padha titahing Gusti, titahing Pangeran. Maka dari itu, kita sebagai makhluk sosial harus saling menghargai, menghormati dan toleransi. Lah ya ngono to. yen toleransine wong Jawa sing guyub rukun beda-bedaning penemu kuwi ya ora cengkah karo ajaran agama sing dirasuk karo sing ngrasuk awake dhewe barang kuwi. Contone sing paling penak ya kuwi surat Al-Kafirun sing ayat lakum dinukum waladin ayat 6 Kang. Heeh. Kuwi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Agamaku untukku agamaku. Jadi toleransi ora usah ngurusi agamaning dhewe-dhewe ning sing padha rukun. Ngono lho Kang. Ning dalam hal ini mula wong Jawa kuwi sinebut nambuhan. Artine ana tembung guyub lan rukun. Dikaya ngapa rukun kuwi ora bakal kaleksanan. Bakune baku guyub. Ya, Contone apa? Contone ana jenazah tangga teparu ninggal. Kuwi butuh keguyuban. Ning wong sing teka kuwi durung karuan leh rukun. ya. Wong papat sing mikul jenazah kae. Ning durung karuan rukun mergo guyupe untuk menghantarkan jenazah sampai ke liang kubur.
apa bab perkara iku bisa dilakoni. Ah kuwi wong Jawa. Iya. Mula yen wong rukun kuwi aja meneh kok karo tanggane, aja meneh kok karo kancane. Wong karo bojone, karo anake durung karo rukun. Mula ngomongne perkara kerukunan ku ya, Kang. Ora sah ndelok sapa sing ngomong, sapa sing ngendikan nanging deloken apa isine. Lah, mula menungsa sing paling utama kuwi sing migunani tumrap sapadha padane urip. Yen wong Jawa ngarani urip kuwi urup, tegese migunanono madhangono kiwa tengenane yen kok uripmu kecil kaya ublik, tetep manfaati ngurupi madangi kiwa tengene. Yen uripmu iso padhang kaya dening lampu iki le madangi ya luwih dening amba. Ning sing baku manfaati nguripi ngurup kuwi iso madangi kanca ruang tangga teparone, Kang. Ah iya, Ora ana cengkak. hubungan aku coba melempar manggis. Manggis ku lempar. Ku coba zamane dan oh, nangis baik. Nah, ya ngono ta, Kok? Ya iya, Kang. Iya. Ngono. Mula ki wong ora usah kakek ngomong bagune ngomong sithik lagu ngono. Ya. Tidak menjemukan. Nah wis sing nembang ora ketek ora dipajange ya, Kang. Padangno. Cah Iya. bagus, Le. Padangno Lampune padangno, Le. Iya. Pram Empake. Ya. pram turu lho. Lampune padangno, Le. Iya, ya wis. Ya, yen ngono. Apake jam pira to, Kang? Iki? Walah ya pokoke. Ya, sewayahe. Wis jam 3 lho, Kang. Jam 3, Jam 3 bar iki langsung nyura. Ya, yang ngono. Saiki guyon bareng kanca-kanca iki. Ya, guyon bareng kanca-kanca. Ya iya. Ngono. Sebab Dolae Rama. Monggo Bu, kula tak pengin lagu klasik Apa? mumpung panggih karo Hari kenan nana sesarat kuntule. arep yang Banyumasan Oh, lho ya. Liyane napa? Sing kira-kira gua. Sampeyan seneng dinunuti ronda apa ora? Seneng lah. Sik, iki sing peneng jeniman, Nduk. Emang boleh to, San? Sapa? Nduk Devi. Oh, arep pengen jineman. Aku tak panggah sing saka Tarokan iki lho. Ha iya. Oh cah iki ya? Heeh. Kowe rondo apa ngono lho? Ora ya, aja rondo. Rondo itu menyakitkan. Yang tersakiti tatkala Anda rondo itu bukan hanya Anda Ora. atau keluarga, nanging anak-anaknya sampean. Anak-anakku lho. Nelongso. Aku takon